Selamat sore, suasana di sore hari bersama Agra Satrio Maneges Rahayu. Salam damai seluruh alam. Mari. Wah, jalan-jalan Dedek. Awas, jemput aja ngono lho. Jombok geret-geret salah iki. Halo Mas Rono aja, Tang. Melok Mas ya. Suasana di sore hari di kampung Sumberjo Pojok Modogedang, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Nek kene wae, adoh, awas. Capek engko, capek. Kamu adalah penyakit. Mau Mas, harus berangkat dhewe, Mas. Tapi asline pasir ora. Ojo. Pasir cilik. Gini. Riris kowe piye? Rambuté ada mentok Riris. Iso njeglok nang damen iki piye? Apik. Malah apik menjeglok nang damen. Lah Agra melok guyu. Agra melok guyu. Tangan loro mak nyekel mak. Ndak loro sitok. Iku nggih mlakune mari. Awas gatel, aja. Adine gatel nang anu. Arep brangar, Mak. Sampe aja nang damen. Nang damen gatel. Lah kok sesuk dipeme lho Dek mbok anu. Aku gatel, Dek. Iya. Dek, ku nenek semute gatel lho. Loro nang anu lho. Apa jenenge? Sing mari menting ae. Nyayem Mbok. Hah? Nyayem Mbok. Ya rene, parto ki. Wah. Oh. Ya yang delok. Ana, nantang. Awas sampai kelilipan lho, Dek. Adine melok medono wae. Adine lho melok. Medono Dek, nyantik. Adine tak melok. Wong adine apa melok kuwi kaya.
Suasana di sore hari ini tuh, pemandangan kampung alam desaku, hidup damai, tentram, bahagia. Hawanya sejuk, adem, suasananya enak di area Mojokedang, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Tuh ya. Panas tapi idum. Nah, beginilah kondisi kampung pedesaan yang jauh dari hiruk pikuk kota. Jadi bangun tidur langsung melihat tanaman tebu di sono, terus pohon-pohonan. Beginilah kondisinya di wilayah Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah, Indonesia. Jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe Agra Satrio Maneges. Dedek main. Agra mangiti wong badminton kaya. Awas nang sikil lho. Dibuake, Dek, buat ngidul. Di sikil kesek kurang sikil. Lho semene iki wae, lho semene. Iki tinggi sesuk ya. Yo, Arga main. Piye biare? Nah. Jiji kok. Jiji, Nah. Balik meneh. Nah. Kosongnya sini. Teplek. Nah. Kanan. Ya bener kok. Awat Agra ngiti wae. Apa iso Dek? Loh. Ketoran lah kan. Salah. Bawa kurang, Bro. Terus lagi lho kan jadi teh. Bisa nang sapa-sapa. Bisa. Yo. Jadi melu-melu. Aku sek. Lho iki lho Aja digeret ngono. Agra. Nih mau main-main tuh. Iki kita kalah. Oh, siji ya. Siji. Ya, iya betulan. Oke, siji. Omong ini tuh. Lali. Awat Argane itu. Kira, Mak, anaknya Mak. Anak medun. Medune yang mundur ya kemakine. Ya ngerti nek mundur nek ndase ning ngarep glontor ya mundur. Bola. Ya harga iki wae, harga sik Mas. Ya harga. Ya. Emang iya Mak, ngene Mak. Agane ngangi-ngangi wae. Yo, masa iki nek ora. Anu bakal ngene lho, Mbak, wis iki, Mbak. Oke, matur sembah nuwun suasana di pagi hari, di sore hari bersama Agra Satrio Maneges. Jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe channel YouTube Agra Satrio Maneges. Rahayu
Salam damai untuk seluruh alam.